se mring yang widi mukyan tok su naring cahyo awet karsa ning yang manon pikanto margolan todah gayo jatuning kromo kang wustadya teping kalbu mugi Gusti hasung doyo muga-muga Gusti ngijabayo pekan dadi panyuwun. Loh. Wanci tengah bengi ana pawongan sing tapak semedyana ing ngarenging Gunung Lawu. Yo coba tak cedakane. Tenane sapa kowe? Loh. Setan alas. Setan kowe. Aku ora pangling. Kowe Sulistyo. Anak Adipati Brajanata saka Mudiun. Bapakmu wis mateni bapakku. Bapakku Adipati Ndrakusuma dipateni bapakmu yo. Ora sah aku goleki kowe adoh-adoh. Nadyan kowe anake lakon tak katut ke dosane bapakmu kowe. Pumpung kowe semedi manteng nggon semedi. Lakon tak pateni kowe. Bos. Awas kowe. Setan kowe. Ono bocah wadon. Apa kowe? Wani-wani ngganggu Kang Mas Sulistyo? Kowe takon karo aku. Yo, ora ngono. Aku Raden Risangkara. Putra dalem Adipati Ndrakusuma saka Barat Madya. Kowe sapa kowe? Wani nyaruwes nggonku bakal mateni Sulistyo. Aku Prasanti. Kowe Prasanti. Yo, senengku Prasanti. Banjur apa dosolan kaluputane Kang Mas Sulistyo nganti kowe tiga mejaide? Kowe ngerti? Kepengin ngerti kaluputane Sulistyo? Yo, tak kandhani. Sulistyo kae. Bapake mateni bapakku
Adipati Brajanata ing Madiun ki bapake Sulistya kem mateni bapake Ndrakusuma. Mula kowe aja nyarurus. Kowe apane kowe? Ngono to Risangkara. Aku pacangane Kang Mas Sulistya. Jebul kowe pacangane to? Iya, pancen ngono. Kuwi pacanganmu. Kowe duwe pacangan bapakne mateni wong ya seneng kowe. Bapakne kae iki mateni bapakku kok kowe gelem dadi pacangane. Mbok wis ngene wae, ngene. Ora sah cekel-cekel. Lho. Walalalalalalah. Kowe galak men to kowe. Ngene. Saiki ngene Prasanti. Kowe ora sah ngeboti, ora sah mbelani karo Sulistya. Sulistya tak patenane, kowe tak pek bojo. Ngono. Piye Balenono? Aku ora bagus apa yang ditandingke aku ora kalah bagus. Aku ki anak adipati. Warisanku akeh. Aku juga calon adipati ning Barat Madya. Mula ya tak kandhani saranan ning apik. Kowe manut to dadi bojoku kae tak patenane ya. Manut ya? Ora manut ya? Ora gelem. Aku. Kok macem-macem ngono to? Lho. Asing macem-macem sapa? Yen ngono kowe ora gelem tenan. Ora. Apa kowe wani karo aku? Wong kaya kowe kok aku blas ragi grek. Dadi kowe wani? Iya. Ayo. Ayo. Jane aku ora tegel iso wong wadon iki. Ning kepepet ngene iki ya kowe tak tandangi kowe. Iya. Dasar wanita aku yuk gladen. Iya. Ya. Asda. Ha. Has. Hayo. Ketekel kowe. Ketekel kowe arep ngomong. Os. Shit. Ya. Kok jam macem-macem kowe? Wani karo aku. Aku ki mungsuhmu. Dudu pacanganmu rasa cedak-cedak. Iya. Dijawel ngono ya nesu to. Aku ki jane ngeman lho karo kowe. Ade eman kok ora gelem lho. Rasane ngeman-ngeman aku. Iya. Kowe engko nek nganti cecekel kalah kowe manut dadi bojoku kowe. Wes, wes, hus, hus, hus. Hus, hus, hus. Aduh, aduh. Ini meneh singkari dhewe ke biar ini mesti was wasus hus was hus hut hus was aja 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 cawe tuh tangannya ya antep bae. Wah aku kepeksa iki kepeksa. Tok Haji. Ayo. Ngopo? Tak tampani Risangkara. Kowe wani nandi ngajiku? Aji Guntur geni. Aku yo nduwe aji. Kowe yo nduwe aji? Iya. Iya. Aji peparinge Kanjeng Eyang Resi Wisangkara. Mati welas. Daniket mau aku ki jane ngeman. Mergo kowe ayu. Ra urung kowe semaput, kuwi tujune mung tak gawe semaput kowe.
Nek tak gawe lebur kowe mesti ora dadi gondro sepira ngono kok kemayumu ora jamak. Enake dikapake iki. Benake kapake. Wah, iki. Aku duwe gagasan. Supaya dheweke gelem karo aku. Bakal tak regeti sisan kowe. Tak prawoso kowe tak gorono. Ayo. Ayo. Gur kat mau kok akeh men wong nyaru wus to jane. Iki ngimpi apa iki? Aku arep mateni kae nyaru wus. Aku nyedak kae bakal merawoso iki ya disaru wus dening menungso. Sopo kowe? Kowe takon marang aku. Ya mestine takon wong kowe wis lancang yo. Kok lek nomripatmu rungokno gobokmu. Aku Joko Pambudi. Joko Pambudi yo. Lah kowe ngopane kowe karo kowe kok kowe arep mbelani kowe iki apane? Aku ora ana gandeng cenenge karo wanita sing gumblethak iki nanging kowe wis kepanjingan iblis. Watakmu ora bisa dingapura. Kok kowe iso ngarani ngono? Wong aku wis apik-apik. Bocah kowe mau wis tak tari apik-apik. Manuta nduk tak pek bojo. Lho, kurang apik apa aku? Kowe rak tumrap kowe nanging kowe menungso licik. Aku ora licik. Gandeng dheweke wis semaput. Ah supaya dadi bojoku sisan tak regeti. Banjur arep mbok prawoso. Iya, aku sing ngalang-alangi. Loh. Yen ngono salin mungsuh iki sak gendengmu tak ladeni. Kowe arep wani karo aku. Pancen kowe. Bocah kae mau ketaman aji gledak kuwi kowe arep mungsuh karo Risang Koro kowe. Kowe satria nanging ngisin-ngisini wanine mung karo wong wedok. Iki tandingmu. Rodo maju. Asa, asa, asa. Hus, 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 wat, wala. Wala. Marem apa ora? Antep. Antep tangan. Hus, hus. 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 Tanganku loro ki ora apa-apa kowe. Ayo putokake. Loh, penantang kowe. Ngakon dikalah apa durung? Durung. Yo. Wong perang iki tiba wis lumrah. Yen ora wani perang aja wedi tiba. Yen mung ngadu atau sing balung uleting kulit ora bakalan rampung. Karepmu yen kowe bisa nampani aji kawijayanku tak sembah kowe. Lah kowe iki bocah wingi sore nantang aji apa serep nyawamu lho. Ayo dibuktekake. Ngono. Taman Guntur geni lebur kowe. Risang Koro, Risang Koro. Adek orang gondo sepiro, sesumbarmu berbeki jagat nanging. Kok mesak ketemen wanita iki? Yo, coba tak tambanane. Ya wis pitakane.
bagus praupanmu, alus pamulumu, nanging letek bebutenmu. Eh, pawongan. Lho ninja. Kowe rak yo ngerti to, eh? Yen to wong wadon gumletak wis tanpa daya nanging gene yo kowe tumindak cuman toko kaya ngono, eh? Karepmu kepiye? Nyuwun dalem sewu. Panjenengan menika sinten? Lajeng wonten gandeng jenengipun menapa kalian wanita menika? Ya. Ditepungake aku Raden Sulistyo saka Mediun, putra saka Dipati Brajanata. Lajeng kalian-kalian wanita menika? Kodhisik. Yen kowe pengen ngerti sejatine wong wadon iki. Wong wadon sing gumletak ana kene kuwi ora liya ya calon garwaku. Pacanganku, eh. Oh, dados mriko calon garwa panjenengan. Iya. Nggih. Mula yen kowe arep tumindak culika kaya ngono kuwi aku sing ora trimo. Mengko dhisik. Sopo kowe? Nyun inggih, Raden. Dipun tepangaken kemawon kula pun Joko Pambudi, Raden. Joko Pambudi. Nyun inggih. Nggih, Joko Pambudi. Dawuh dalem. Kowe ngerti ora? Tumindakmu kaya ngono kuwi bisa mirang-mirangake sak kabeh warga. Yen ngono nganti kadenangan. Nganti konangan wong-wongan. Pawongan ono kene iki. Kowe nganti tumindak marang wanita sing wis tanpa daya. Hm? Banjur karepmu kepiye? Yen ngono kowe kuwi wong ala. Ngerti ora? Nyuwun dalem sewu Raden. Ampun klentu ing pandhakwa dumateng kula. Aku ora kleru. Wis nyata cetha megla ketok mata. Yen kowe bakal tumindak ala marang calon garwaku iki, eh. Nun sewu Raden. Ing pangangkah kula menika malah paring pitulungan dumateng calon garwa panjenengan. Kuwi lak kanggo nambel kabeh kaluputanmu. Yen kowe bloko pakunjaran bakal kebak wong-wong sing tumindak culika kaya kowe ngono kuwi. Ngaten Raden. Kula nyunilah wonten ngersa panjenengan menika ingkang dados saged seksi ing mangke mbok menawi kula badhe paring tetombo dhateng calon garwa panjenengan Raden. Joko Pambudi. Nggih. Tak cekel kabeh apa sing dadi tembungmu. Ya, nuwun iki. Yen kowe kandha bakal bisa ngusadani calon garwaku. Tak lilani. Nggih. Nanging yen kowe luput saka tembungmu, kowe ora bisa mbuktekke apa sing dadi kandhamu, bisa ngusadani calon garwaku bakal ngerti dhewe. Jonggo kula takon dosa kowe. Nggih. Jonggo kula ingkang dados kangge pangeram-eram Raden. Nyunilah. Yo. Rasane aja kesusu to. Nggih, Kang Mas. Menika sinten, Kang Mas? Mengko dhisik, Si Adi. Si Adi bisa jugar bisa mari kaya ngene iki wae, aku wis seneng. Sejatine ana kedadean apa? Si Adi nganti gumletak ana kene kuwi. Nembe kemawon kula tetandingan kalian tiang nami Risangkara, Kang Mas. Risangkara? Nggih. Risangkara menika badhe mejahi panjenengan. Loh. Lajeng tumekaning pasulayan. Terus kula dipun tamani aji ngantes kantoko menika, Kang Mas. Oh, ngono ya. Nggih, Kang Mas. Ditepungake iki Joko Pambudi. Nun inggih, Gusti Putri. Kula pun Joko Pambudi. Joko Pambudi. Dawuh dalem Raden. Bener apa sing dadi kandhamu?
pranyoto kuwi-kuwi jejering wong lanang sing becik. Dadi aku karo Joko Pambudi iki mau arep dredah. Sebab ana pasulayan. Dak kira Joko Pambudi kuwi bakal jamah kowe. Aku ra yo ora trimo to, eh. Oh, mekaten to Kang Mas. Berarti panjenengan tuko kalian Joko Pambudi menika? Yo mestine wae. Sok sapa wae sing tumindak ora becik apa meneh marang keluarga, apa meneh karo wong sing dadi katresnanku. Mesthi wae aku ora bakal nrimakake. Nanging saiki kasunyatane beda. Yen Joko Pambudi iki pranyata bocah sing apik. Nggih. Mbok menawi Joko Pambudi menika ingkang tetulung kalian kula, Kang Mas. Iya, pancen bener, heeh. Oh. Nggih, pun mbok diparingi napa ganjaran napa lho, Kang Mas? Kok ngono. Nggih, Kang Mas. Iya. Yen pancen karepmu kaya ngono kuwi, mesti wae. Apa meneh Joko Pambudi wis tetulung karo calon garwaku, mesti wae bakal tak paringi ganjaran sing ora cilik mesti. Nggih, monggo Kang Mas. Joko Pambudi, dawuh dalem rapi. Sepisan aku njaluk ngapura karo kowe. Yen aku wis dakwa kowe sing ora-ora. Nun nggih, mboten dados menapa. Rening kowe bisa ngusadani. Bisa nambani calon garwaku. Mula saiki kowe njaluk ganjaran apa marang aku, eh? Nyuwun dalem sewu Raden. Mboten ateges kula nampik ganjaran saking panjenengan dalem. Namung ing sedya kula tansah damel pitulungan dateng sinten kemawon. Sampun Raden. Menika pripun to Kang Mas? Kok dipun paringi ganjaran kok ora gelem to? Aku dhewe yo bingung. Nanging ora kena dak selaki pancen luhur bebudene Joko Pambudi. Nggih. Mula prayogane aku lan kowe padha ndedonga. Muga-muga Joko Pambudi bisa pikantuk pangayoming Gusti, bisa pikantuk kanugrahane Gusti. Nggih, Kang Mas. Didongake muga-muga uripe mulya. Mula saiki aja wedi kesuwen. Ayo ngadep ana ngarsaning Kanjeng Rama baliyane Kabupaten Madiun. Babarake cerita kedadean ana ing papan kene. Nggih, Kang Mas. Monggo. Moderekaken Kang Mas.